munggahe Cak Komet karo Cak Slendro engko dibarengi karo mercon. Petasan. Ayo musike yo. Disiapke plus karo gamelan. Ayo coba. Tombo kangen. Yo, monggo Pak. Cari nek arep nyumeti mercon. Oh, ngono. Ya, monggo. Yuk. Selamat malam Sugeng Dalu, Cak Slendro. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kene lho ndur kene lho ora apa-apa. Mboten napa-napa. Gen cedhak karo aku kene. Lah nggih, Mas. Sing mburi gen ketok. Leres. Wah, Komet ki iso munggah ra. sakit. Wah samurate kumat. Mboten. Pun mari. Wis tuwa iki mbok rasah neko-neko ling dahar iki Heeh. apa iki diatur piye ben uripmu iki sehat. Mergo kowe iki terima kasih aset negara. Rak ngoten to Mbak Cangik. Sinten aset negara? Niki Mas Komet. Wah, kuwi berarti tak negara. Leres niki. Weh, sebabe Niki kangge guyokne wong sak Indonesia nek mboten enten komet niku negara akan runtuh. Dadi butuhke dagelan sing kaya ngene iki. Wo iso akeh do wong stres ya. Nggih. Ora nek wong guyok-guyok ning ngene iki. Mula kados piyai mriki Mbak Cangik, Ah, Mbak Limbos, Dungus. piyai Dungus niku luar biasa. Luar biasa nih. Nek wayah gontok-gontokan ya gontok-gontokan yang ternyata pada malam hari ini terbukti Dungus kekompakannya, kerukunannya. Tepuk tangan buat warga Dungus. Ya. Nanggap wayang semene akeh sing nonton. Luar biasa toh Mas. Wah, piye kowe? Iki montor tok itu. Loh, Kuset. wah niki. Bener nek wis tuwa iki paningale ora patek jelas ya kowe iki. Ora kuwi mbok ada-adakno ya mbok biasane pokoke rame ngono ae lah. Rame di pas papan panggonanipun sing balwera nggih Mbak Cangik. Nggih teng lapangan kok. Sing luas kaya ngeten iki dadi penonton ning gone ngematke iki pas lho. Transite yo enek, barandinge ana komplit sing ora ana ming siji. Apa? Nggon nguyuh. Lah kuwi lho. Bolak-balik nek ditanggapno seneng-seneng ae. Tapi nek wis muni teng pundi to lokasine? Lapangan aku wis aduh iki ya. Lah nyapa? Nguri ki mau nguyuh madhep sawah ki ya gak penak aku tau nguyuhi sawah parine garing. Tak adepno rene kok penonton. Penonton mbok adepno nengen kene kok dalang. Slamete kok aku lanang aku ngono. Lah terus nguyuhmu piye? Wis langsung tak atur tak mundurno. Lah kok yo apes. Lah nyapa kok Angin banter akhire piyur. Ya nek gekmu iso nek gekku ora iso wong gekku pesek kok. Pesek apa padune ya ndek. Alhamdulillah matur Alhamdulillah. sembah nuwun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Ditimbali kalian piyai Dungus, Laras. pun paring rejeki kalian kula sak pungkurinipun ngawontenaken bersih desa. Betul. Utawi sodakuan bumi ya Mas Komet. Nggih, niki sing diarani bersih desa menika ngresiki jiwa lan ragane supaya tinebena saking sukerta, cinaketna saking rejeki, tinebena saking bilahi. Amin. Mula diarani tuku wedhus ning pasar Serengat, muga piyai Dungus dipun paringi sehat. Amin Allahumma. Amin. Tuku wedhus ning pinggir sumur, muga-muga warga Dungus dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma. Ini iki Met. Tuku wedhus. Wedhuse wis tak tuku entek lho. Wedhus lagi kalau Mbok genti sapi apa kebo ngono. Wedhuse pun kula tumbas. Heeh, wedhuse loro dituku kene kabeh kok. Lah jenengan kok enak wong Purwakantine os tuku sapi. Lho, aku terus piye? Tuku tikus kan iso. Oh iya. Tuku tikus. Gua apa Tikus ana. Tikus kok dituku nggo apa? Lah, Kuwi iya. tukang mangani tandurane petani lho. Petani kuwi kok pengkhianate petani ku tikus kok. Aja tuku tikus. Piye ta, Bro? Ya karepmu sing penting nganggo us ngono lho. Aku kok guton ngejak kowe Anu ya? Sik piye. Neng jero kakus ngono ya kene. Nang jero kakus. Apa betah? Ya sing penting ki us ngono kuwi. Aku tulung golekno sing kira-kira muni us ngono, Bro. nyolong wedhus, nek wedhus nyolong gak apa-apa kowe. Nyolong. Iya no. Nyolong wedhus. Pak polisi. Nah, kok pas iki. Mboten Pak guyon kok. Golek pari. Ayo parian sing pas. Nggih. Tuku teri sak wadere. Lho, nek teri-teri nek wadir-wadir lho Mbak Cangik. Ya ora konsisten jenenge. Ketok nek ora tau jajan. Bener. Beda kali panjenengan nggone dahar mesti ning restoran sing dhuwur, restoran sing enak. Wong teri kok karo wadir ki padha ae, Mas.
Teri karo wader ki padha ae. Kowe kok goblok nek teri iki kok laut. Lah nek wader? Wader kali akeh. Wah, ora tau sekolah perparian kowe. Ini lho, tuku Piye? apa mu? Alah, Mbok. Tuku teri sak wadere. Yo. Pak. Sapa Pak Lurah? Pak Sapi. Pak Sapi. Mbok Supi. Jaluk duwe. Lho, Langsung tok lek ngono. Kok langsung tes ya lu wong duit. dagelan Ayo, kok ketok nek kuwi wong yo. nista kowe ditanggap iki wis matur nuwun. Yo. Wis ditimbali karo piyai kene iki matur nuwun Matur terutama nuwun. kagem panjenenganipun Pak PJ saya panjenenganipun Mas Carik, Mas Yuda nggih Mas. Heeh. Piyaine bagus, gagah dhuwur, tanggung jawab ngemban ning gone desa. Cik nom sisan. Sinom SDM-e pinter. Ngoten niku kula sing anti-anti kali piyai ngeten niki. Piyai kene didongakne muga-muga ayem tentrem gemari paloh jinawi. Wong desa kuwi ming pathokane siji, Mas. Apa? Angger atine ayem apa-apa ana sembarandingat cukup kuwi mesti duwe anak pinter, putu pinter kuwi atine ayem. Kaya piyai kene niki bocahe pinter-pinter mesti ayem. Nggih. Lho, Berarti pathokane wong ayem. duwe anak pinter, duwe putu pinter. Lho, lah dongamu kok ngono? Lho, nek kanggo aku ya kliru no. Lho, donga kok kleru to, Met? Ndongakno iki ya langsung tes mengarah sing bener kanggo masyarakat Dungus mugi-mugi dados tiyang sugih. Wis ngono ae cukup. Mugi-mugi sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis penting nek iki jelas ayem. Sik. Muga-muga piyai Dungus muga-muga pinter amin Allahumma. Amine loro lho ratmi tok lho. Sik to. Mugi-mugi sugih Allahumma. Oh, berarti padha butuh sugih. Lho, jo penak wong pinter to, Met. Lah penak sugih no. Wong pinter iki nek kowe wong sugih iki pikirane neko-neko. Nggih mboten Mbak Cangik. Heeh. Pikirane neko-neko. Wong sugih iki nek turu gak iso ayem, Mas. Kok iso? Mergo wedi kelangan mobil. Bondo donyane dicolong wong. Oh salah no. Lho, ilang ra masalah. Wong kira-kira jek duwe mobil telu kok. Iya ta? Wong duwe kok. Sugih, Bro. Lho, tapi nek wong pinter kowe ndanak cerdas kan beda, Met. Lho, nyapa beda? Sing bangun dalan ki mergo wonge pinter-pinter cerdas nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Lah nek bangun dalan ngandalno wong pinter tok ra ana duwite dadi apa ora kira-kira? Ya dadi masjid barang ki kudu nek wong pinter. Ah, aku tahu Asisteke kudu jelas, Mas. aku tahu ngumpulke wong pinter-pinter tok. Masjid gen kula mboten dadi kok. Wong pinter-pinter tok. Wong pinter-pinter mak klumpukne. Tak klumpukne. Bangun masjid. Membangun masjid. Dadi ora? Ora dadi. Lah sebabe? Ya ora duwe duit. Dadi sing penting ku wong sugih. Loh, Tapi setidaknya nyuwun sewu lho Mas Komet, setidaknya nek duwe anak pinter ki wong tua ki bangga. Wis ana lagune. piye? Bocah pinter, sok nek gedhe dadi dokter. Tumpakane mobil helikopter. Nggih mboten? Heeh. Loh, apa kabeh dokter pinter? Loh, Ya pinter to, Met. ora mesti. Loh. Lah nek pinter nyapa aku periksa ditakoki. Kena apa, Mas? Loh, Keluane apa? keluane apa? Loh, ngono kok jari pinter. Kudune nek wong pinter aku mlebu tok, tensi iki ngono. Iya ta? Tanpa ditakoni. Tanpa ditakoni Iki langsung. pinter cerdas. Pinter. Mas. Ora kabeh dokter ki pinter, Mas. Lho ya pinter to, Met. Ora iso. Sekolah wae wis dhuwur lho. Ya sekolah dhuwur, tapi ora jamin pinter tak omongi. Lah kok iso? Oh, kadang-kadang isik muni ngene. Anda ndak apa-apa loh. Lagi kata-kata ndak apa-apa itu sudah menyepelekan orang yang datang. Kita itu datang ke dokter itu mesti loro, Mas. Nek gak loro nyapa, mosok kok dolan tok ngono. Iya ta? Iya. Loro, lah kok dibilang nggak apa-apa. Sampean ini ndak apa-apa, cukup dirawat jalan saja. Lah seneng aku ketrak-trek. Wong dirawat ae padha mbayare mbok yo padha karo kancane, ya ta? Clok-koclok. Nyapa? Kowe iki tuwa kok koclok to, Met. Duh, kowe iki keluargane dokter kita ya. Loh, Dilani ngono. Maksudnya dirawat jalan kuwi dirawat ning omahmu dhewe. lho nyapa wong aku priksane rono. Loh, piye ta iki? Kowe iki maksudnya ora entuk nginep ning gone rumah sakit utawa ning gone dokter ngoten nggih Mbak Canggih. Lho lah nginep nyapa wong aku kenal ya ora, keluarga ya ora. Duh piye ta kowe iki? Maksudnya dirawat jalan iki cuma kowe iki dikai pil kon ning omah ae. Lah nek pil ning omahe aku tuku ke omah ya isa ta, Druk. Ora usah priksa. Kowe tak bacok cengelmu lho kengko. Aja to ndik nyerung mari kok. Kok bacok neh. Wong diperiksa kok jare bapak ini suka makan kambing ya? Iya dok, Ya, tidak boleh jelas. pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki malah nemeneh. Wong ini kok jare dokter kok pinter. Loh, lah bayang nih toh. Lagi ngomong ngono tok iki aku wis ragu-ragu kok. Loh, tapi nek jenenge kambing niki leres to Mbak Canggih mengandung kolesterol Iya. Loh. dapat menyebabkan darah tinggi nek kolesterolmu dhuwur. Lah
ket biyen jenenge kambing iki mengandung cempe. Ora enek kok mengandung kolesterol rene. Apa enek kok iki kolesterolnya lanang apa wedok? Apa payu? Kira-kira besaran sok iki lho. Sidolno anu kolesterolmu kae pira? Sik bener. Kayak pinter kayak kowe goblok Kowe goblok kowe. Sik toh. Kowe goblok. Lah sampean niku kambing Aku mengandung. guweto nak ngejak iki. Ah iya. Ngerti? Sik kowe gedhe apa sing gelem mbok bayar, sing mbok gelem mbok apa iki mbok bayar murah ming aku tok sing Lah iya ya kuwi lho mula. Kowe kok ngawur ki ku. Berarti ora kabeh dokter ki pinter ya. Ora kabeh dokter ki. Apa enek dokter sing pinter? Lah, dokter pinter ki aneh. Ora lho, ya apa Mas dokter pinter ki ya dokter orang kuwi. Ora. Apa ki spesialis jantung. Ah, keliru. Spesialis penyakit dalam. Sik kalah pinter meneh. Lho, lah dokter apa Mas? Dokter hewan. Lah kok iso pinter ki ya Wah. pinter. Dokter spesialis to Mas. Dokter hewan ki pintere pal. Lah kok Wah, iso aku mriksakno kucingku larae gak ditakoki gak apa kok. Yes langsung disuntik ngono iki. Ya ora tau takoki lara apa, Cing? Kowe tau ngerti kok. Bener. sampean ki mbelan sapa to bos iki kok benar ki ku tok. Umpama enek. Iya. Angen-angen nak lucu. Piye? Umpama enek nak apik. Ya piye? Kowe lara apa, Cing? Kucingnya gak terus tolak. Goblok. Lara utuh ngono kuwi. Kuwi pinter pal. Ya sik, saiki lek kowe Apa ngomong-ngomong masalah kewan kok. lah kowe apa ya apal tenan apa kowe ya ngon-ngon wedhus. Lho, piye to iki? Lah, Nek masalah perkewanan takok ingsun. Lho, Kok ingsun pangkatmu apa? Saiki nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Heeh. Niki rak kula takon. Yo. Kersanipun apa niki pirsa piyai kene komet ki selain dagelan Ha, iya. dulu dekne ya ning omah iki ngoni wedhus. dadi awake dhewe iki sebagai tontonan ya ana apa to sing Edukasine. apa kuwi? Alah yo ya kok kucuk mriki. Iya, Maksudnya memberi contoh. memberi contoh. Kowe nek ning omah kok ingon-ingon wedhus piye carane wedhusmu ben manak? Nah. Lemu-lemu ki carane piye, Met? Ditularkan saja ilmu dari saya untuk masyarakat Dungus. Ya ta? Carane piye? Caranya gampang. Pada dasarnya hewan itu tidak jauh beda dengan manusia. Heeh. Jadi kula niku pernah ternak wedhus alhamdulillah berhasil. Weh iki. Carane teng kandang niku wedhus kabeh 20. Oh, wedhusmu 20. Teng kandang lo kalau paringi sound system. Nah, niku penting. Sik Sound iki system. nek janggal ngono to. Kandang wedhus digawe sound system. Saestu niki ilmu lho, Pak. Sik tak rungokne sik ya. Jadi wedhus kae. Kandang wedhus Kandange Gini cara berpikir mudah Piye, dipahami piye? ya. Jadi hewan itu bisa Nyaman. cepat beranak, gemuk. Itu kalau pikirannya ayem. Pres. Sama dengan manusia. Wedhusmu apa ora entuk MBG, Met? Ya? Wedhe sih. Lho, MBG gundulmu kuwi kanggo cah sekolah tok kuwi kok ya. Dadi kandangku kan tak sound system. Pirang sap, Met Pira kira-kira? loro ki mubeng kuwi. Dadi subwoofer kuwi enek 400 watt. Sono 400 bat. Isu kita ben ayem Mbok setelno apa ngono? Heeh. uyon-uyon. Dadi karawitan kae. Isu karawitan. Wah, wedhus mangan wis telap. Wah. Kuwi ilmu lho, Pak. Ya, Dadi ya, ya. Awan sithik. Contoh iki kon nulis Pak Kangko ben Ah, ah, ngerti. ah. Dadi kesibukane nang omah Awan sithik menjelang zuhur. Lah, duhur. Dhuwur, jare ke Malaysia. Goblok ya. aku jago karo wong Malaysia ya biasa lho, Pak. Dadi awan sithik wedhusmu Tak setelno beda meneh. mbok setel ki apa? Langgam campur sari. Ngono. Dadi wedhus ki perasaane wayem, merasa diperhatikan, mangane yo kendro. Ndang manak ya lemu. Lemu ngono lho. Dadi awan iku mbok setelke campur sari. Campur sari langgam ngono. Lah sore-sore kae nyuwun sewu lah wedhusmu sore-sore kok digoleki polisi kan nyapa. Lah yo kae lho kasuse. Lho, Kae apa urung ayo? sempat tak setelno kok iso nyetel dhewe. Lah kok iso nyetel BF to. Gak ora seneng aku ngomong. Lah kuwi wedhusku kok kowe bingung lho. Lah nyapa wedhus kok setelane niku niku. Aku digluwadang polisi aku yo karo muni angel temen tuturanmu. Wedhus tak konone. Oh wedhus ki nek duwe wedhus ki dingoni ditresnani. Mergo kewan ki padha karo awake dhewe. Ya, Kowe Bang. nek ditresnani ya awake lemu. Lah wong niki adol wedhus mawon tukaran karo bakule kok. Lho kok iso? Kae piye to, Met? Critane kok iso tukaran karo bakul wedhus perkara rego kae piye critane? Lah wedhusku tak dol karepku 5 juta lho, Pak. Ya mbok Wah, anak. Nyesekseni aku seksine kae, Met. Mbok anak kae iki. Iya. Lah kok dinyang Hmm. 4,5. Mbok kekne. Tak kekne to. Oh ya wis ki rezekimu mancen ya semono. Lho kok semono piye to? Bareng tak kekne lah kok dikeki dhuwit 4 juta 500. Piye? Lho, Del, kuwi piye pikiran?
Ya bener to, Met. Kok bener piye to? Kowe tawa pira? Aku tawa 5 juta. Dinyang Dinyang papat setengah. 4,5. Diwenehi duit bakule. 4.500.000. Ya bener to, Mbak Cangi? Ya bener, bener. Loh, kok bener piye to? Papat setengah iki ya 4.500.000. Ora iso lho. 4 juta iki setengah pira to? 2 juta. Lah iya, kudune kan kuwi to. Piye to iki matematika kok padha goblok kabeh iki. Aku mesti mbok darani anake bakul wedhus wangi. Kowe ketoke anake mulang kowe ketoke. Wong ki mbok ya kaya nulato kaya panjenenganipun warga mriki nggih Mbak Cangi. Ah. Di dalam pemerintahan mangan sik. Lah. Nggih mriki mawon mungkin kula dume. Tapi dagelan apa peladen? Ya loro kali. Jenenge pemerintahan pasti ada kekurangan dan kelebihan masing-masing. Apa meneh minginjak nanti tahun politik nggih Mbak Cangi. Leres. Pawarto sing kula tampa bulan 11 engko ya Mas ya. Nggih. Bulan 11 engko ana pemilihan kepala desa. Sing penting guyub rukun Guyub siapa rukun. pemimpinnya insyaallah kedepannya ndungus semakin kuncoro, Amin. ndungus semakin hebat. Amin. Beda panemu aja padu, Padu. beda pendapat aja ngantek. Pegat. Pegat. Ya apa ora? Ngono kuwi. Iya ya. Kaya Pak Kangko iki sebagai seorang pemimpin, seorang dalang, iki yoga iki sebagai anak buahe kudu iso nampa kekurangan dan kelebihan masing-masing. Ya kudu iso ngadahi kok. Kudu iso ngrungkepi. Heeh, bener. Dadi kesalahane yoga, kesalahane Singdan ora beda-bedake, harus bisa menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kaya Pak Kangko iki iso nrimo. Ikhlas. Ikhlas. Kuwi yo angel lho, Ndro. Lho, iso gampang diomongne ning angel dilaksanakne. Lho, Ya ora ya Mas ya. Nek ikhlas iki ya gampang ya. Ya ikhlas iki los kok. kok gampang pripun? Sakniki gampang-gampangan ngeten. Piye? Upami jenengan tanggapan teng dungus niki ta. Mergo iso Upami nampa kok- kekurangan dan nggih. kelebihan. Bisa menerima kekurangan dan, Dan kelebihan. Ya. Ketoke gampang diomongne. Angel dilakoni. Angel dilakoni. Nyun sewu amane tanggapane jenengan kok 100 teng mriki. Ya. Kira-kira dibayar 50 pripun jenengan? 50 juta. Ya ora iso no. Lah, angel to. Ora iso nampa. Dadi sing mbok omong niki gampang diomongne ning angel. Wong ikhlas ki gampang ngomongnya ning dilakoni angel lho, Pak. Wong sampean dhewe rasa Pak Kangko. Teko bayaran gede-gede. Kowe dhewe ki lho. Nyabrang rel sepur ya ta, sing enek tutupe palange kae. Palang, ya. Kowe rak nyabrang trek nganggo sepeda motor kuwi cek toleh-toleh ora? Iya. Lah kowe kuwi dhewe ya ora yakin. Kuwi wong ki nak yakin wis penak ning kene bayaran piroe oke wae. Ikhlas lho ngono. Lah kowe ya ikhlas. Ikhlas ngono. Upama bengi iki bayaramu 15 juta, bengi iki kowe dibayar 5 juta piye? Ora Ikhlas kowe. los malah seneng to aku. Mas, mireng nggih. Ya, krungu. Tak sekseni. Bayaramu 5 juta, sesuk bojomu bayar mekar kapok kowe. Alah, aku malah seneng, Bro. Lah kok seneng? Lah iki wis lunas lah ketambahan kok ki 5 juta apa ya ora? Lho, ya ora. Iki ki wis lunas ngono lho. Dadi kabeh iki kudu yakin nyambut gawe didasari kudu yakin ikhlas. Kudu yakin. Upama ki mang aku nyabrang rel sepur, Iya. kudune tolah-toleh. Tolah-toleh. Mergo ora yakin. Ora yakin. Ora percaya karo palang pintu. palang pintu. Lah wong kowe ya padha ae kok. Nyapa? Iso ngomong ning angel dilakoni. Piye kuwi? Lah ki mau lagek ning kono, ning lor kretek, apa lor trek kono. Iya. Lah tanganem demek telek lincung nek mbok ambung. Berarti kan kowe ora yakin. Lah aku kan yakinkan tok to kuwi wae wong apa wae. Asem iki. Wong kaya ngono kuwi ora iso bedakne. Sing penting iki guyub rukun. Guyub Yai rukun. kene iki muga-muga sak pungkure bersih desa, Nggih. ndungus dadi desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur, Ghafur. gemari pahala jinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Heeh, ben ora ngantuk, Duk. Disapa masyarakat aku tak sebelah sini. Iya. Kok lak kemarin ini lagu-lagu, oke? Iya ya. Oh ya. Nggih. Iki juga anu Mas, komat karo Cak Slindro. Nggih, Mas. Dihadiri sedulur kula tebih saking Surabaya. Oh, sinten? Mas Petra menika sedulur kula. Walah nggih. Jauh dari Surabaya ke sini untuk menyaksikan pagelaran pada malam hari ini luar biasa. Ah, nggih. Niki Nggih, monggo sok ben nggih. yo arep nyusul meneh ana ing Wonten pundi? GKJW Jombang Wah. Mojowarno. Oh, Jombang. Kok sedarane Sangasedasa, dulur nggih. nggih ngoten niku. Nyuwun sewu warga masyarakat Dungus tes kekompakan. Bu, selamat malam sugeng dalu, Bu. Ngantuk. Kopi. Oh iya, ngantuk mboten, Bu? Kabare pripun sehat? Oh, iki lho Met ngene iki. Bapak-bapak yang sebelah sini sehat? Semangat, ye.
Mana suaranya? Kaya ngono lho, nak wong Padahal ya kompak. jompong kabeh lho Met iki ya melok ngono iki Met. Yo karek aku iki jatahku kok. Oh ya. Bu, aja kalah karo komunitas Komet. Sampean sehat, Bu? Piye? Weh. Lho, Met. Anggota mekar kae, Met. Enek sing tuwek wedok. Ki karepe dak piye lho. Lho, ya karepe didongakne kaya ngono kuwi to, Met. Ki Oh. mertandake kaya ngono kuwi. Ora cetha ngono kok. Lah nek kowe piye? Lah iki lho, iki kompake wong dungus yang ngene Ya, iki. piye? Delok kendangnya, Mas. Bleng. Tak ndutang, tak. Ikuti suara saya ya, sebentar saja. Oke. Oh, semua. Oh. Hey. Hey. Yo. Weh apa iso? Apa kuwi? Se. Iki. Nyapa? Kaya dukun India. Ya apa? Ora cetha belas. Apa wedok-wedok kira cetha kok. Iki nganggo nada Roma Irama lho kowe kok. Kowe ngerti lagune Siksa Kubur? Sing piye? Kendang ta, Mas? Lagu kok sisa kubur. Enten. Piye? Kok siksa kubur kaya Ora pernah tak siksa e. Gue tak ngono. Lah nek iso nyanyi berarti apal-apal kunci kowe. Lho. Sik kowe apal kunci tenan apa ora? Hafal to Mas, kene iki nyanyi Nek kowe mulai ket lahir kok. tenan apa ora kowe? Apa, Mbah? Oh tak kira nek disiksa Mbah niki Mbah. Matur suwun Mbah, paring asma sinten Mbah? Atas. Oh Mbah, assalamualaikum salam. Mbah salam tok. Mbah salam. Assalamualaikum salam. Oh hebat. Ya. Aku tau nampane ngene iki. Apa? Suweneng ya ta? Lah ya. Lah kok undangan. Oh tiba anu ngundang kowe kon ngundangan. Ayo aja bingung didelok. Ya bukaan sik. Kowe lagu-lagu ya apal kuncine, Met. Apal, Bos? Nek koyo siksa kubur ki kuncine apa, Met? Gin. Siksa kubur iku G. Oh, upama gala-gala. Kowe kan pecinta Roma A Irama. minor iso, G ya iso. Nek batra cinta, Met. C iso. Kowe kok ya hafal to, Met? Apal aku. Nek denok ngono ki, Met. Dino A. Oh. Bojo galak, Met. Kuncine apa? Pasrah. Bojo galak ki anggere pasrah nek sayem. Sik to bojo galak kok pasrah. Enek unene nek kono dadi geni kowe kudu iso dadi banyu. Ngono. Lah nek kowe dadi banyu, Kono dadi geni bene. lho apa iso awor, Met? Gak iso, tapi kan gak padu lho, ya. Oh iya. Intine ngalah. Oh bojomu kowe kudu ngalah karo hal apapun berumah tangga ya. Ngono. Apa iku mau? Bambang Basarem salam. Alah kersane kok ya. Kersane. Oh, kowe iki nyilih sindenipun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kok sik jarang nyanyi sike. Oh, arep nyanyi, Met? Nyanyi. Diri sapa? Kowe. Kowe iso nyanyi tenan ra? Diri sapa? Mau takon kunci-kuncimu nggo apa? Ya. Ayo. Yuk, MC no. Sapa? Kowe. Aku arep nyanyi kok nge-MC ini. Lho, piye Ya. kene iki sing ditunggu ya Mbak Cangik, Mbak Limbo. Seorang komet iki merdu suarane, MC-nane ya apik. Kayak gila lagi ngerti aku. Oh, di MC ini dhewe nyanyi-nyanyi dhewe. Ya kudune ya ora ya Met ya. Enggak. Ya dicontoni sini dulu, di anu sih. Ora pengalaman. Ya sini. Wong penyanyi iki karek nyang ngono kok. Kudune Enak sing ngono. heeh, enak. Oke, yang berbahagia, selamat malam Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Bersama New Dwijo Laras Indonesia. Oh kok palapa toh di? New Dwijo Laras Indonesia. Kita MC kok bantahan karo penonton. Lah, kono ya melok Aku ora ganti. yakin mau lho. Kowe wis bener orang lek MC ini wis bener Pada belum Met? kesempatan malam hari ini, yuk kita tampilkan artis terbaiknya yang hadir dari kawasan Bumi Bojonegoro Matok. Bersama hadirnya Cak Komet. Suaramu iso didandani iku. Loh, dandakno ning ndi? Anu kalimatnya sudah betul, Pak. Ya. Tapi kurang besar. Coba sing rodok gede. Roto gede. Suaramu gede nih. Oh gede. Yo. Nah, ya ra. Lambene. Oh. Oh ya. Iki teknik Sepira, Pak? Iki gak angger wong. Piye. Dadi ning kene.
Oh, ngono Oh, kuwi ya. iso Yo, ngono. ngene Kayak tak bantu tak bantu. Yo ngono yo. Iyo. Ayo ora tenan iki bajindel iki kok. Tak tekek. Angel waran. Kowe ketoke gak seneng ya karo aku kowe. Kowe ngesir bojoku ya. Ora kok mate ora iso tes. Aku dipumenek tenan ya, Mas. Aku muni yo iki sampe Dadi ngene lho penekanane ning piye jajal piye. dadi wong ngene ya, Pak. Mana lagi yo, dadi wong oh ya Allah sapa kae bocah ganteng suarane ampun. Kuwi rong roh wonge wis bertanya-tanya ya. Lah, apalagi di radio. Oh, wala aku kok pengen ketemu penyiar. Sapa to kae? Sapa to kae? Bocahku bagus men sapa? Ki komit. Bocahku bagus anake sapa tuh komit iku? Neneng kumet neneng. Yuk, kembali kita hadirkan salah satu artis kudanya Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia tuh. Hadir spesial di Duos malam hari ini. Ada siapa dia? Nyapa melok guyu. Ngapain, Bro? Lah iku kedawan to, Met. Apane? Met kedawan, Met. Met. Kayak burung, Met. Met. Sing kedawan apane? Lehmu guyu kedawan ya, Met ya. Yeah. Kudune piye? Ya sedengan ae iku kok. Ayo. Yuk, kembali kita hadirkan salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial Dungus malam hari ini. Ada siapa dia kita tampilkan? Siri ra oleh jowo. Semak ketangkul bocah ki. Lah kuwi padha ae ngono. Maksude ki ora kedan ngene sithik ae ngono lho kok. Lah iki ya wis sithik ya kok. Yo, kita sambut ada aku dhewe. Tak komet. Lah apa iku lek nge-MC nyuwun sewu lho Mbak Ah, Jangi. iya. Sok kala mangsa nek komet kan suarane greger gede. Iya. Senajan piyaine kaya katen bat gitu. Suarane ku gede. Upama met ndelalah MC kowe sok ben umurmu 70 tahun piye? Ya kudu cek semangat. 70 tahun? Semangat. MC to. Iya. Yo. Ada salah satu artisnya kondang Jawa Timur Indonesia. Wonten sinten menika? Cak. Oh men. Lah kuwi mulai tanggapan ra golek ambulan. Lah pancen wis tuwek nyapo Lah nyawet tuwek kok melu MC nyapa ora tanggapan iki kok. Nang kene iki wis kondang lho Cak Slendro. Si, Mas. Nek Mas Komet kuwi handal di bidang olah suara. Nggih. Nyanyi cara Roma Irama iso, cara pop iso, cara langgam iso. Ini perlu dibuktikan untuk masyarakat Dungus. Iso tenan Ramet kowe Met. Sawara, go adoh-adoh ke Bojonegoro kok. Diki saja Mas, ki. Oh, Nggih, iya. Pak. Ki. Iki lagune sapa? Rumah nama. Roma Irama. Insyaallah. Kali ini satu lagu dan juga dakwah. Oh. Dakwah iki apa to, Met? Iku game, itak sawah. Ya ge ya kuwi. Iya. Napase diatur. Ki. Ge wis iku. Bikin komen baterno Mas Agus. Ge ya Mas ya. Iya. Oke. Balonku ada 5. Roma Irama. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Lah bledose kok elek ngono, Met? Lho, Roma Irama yo kudu halus. Ya sing irama sing dor ngono to, Met. Kaget aku. Padha aku. Lah pengen sing dere cepet. Iya no. Enek, Apa tapi iso? ora dangdut. Apa kuwi? Pop. Lho, pop ya enek, Met. Pop no. Mama masa. D, Mas. Dede ya, Met ya.
Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon hijau ratiku sangat kacau. Balon aku cek repot. Balon. Ra iso iki. Kowe bledos apa ngentut? Makanan anak wong nyanyi perhatikan. Ya perhatikan aku ya ngrungokne. Jare butuh dor. Lah dotnya kecepetan nek kuwi. Rungokno tenan ora enek. Iya masa to, Men. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Dar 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 dar. Dar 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 dar. Dar dar dar. Dar dar dar. Wes Lah nek campur sari umpama langgam. lho iso, Met. Iso no. Langgam. Dadi langgam yen ing tawang ana lintang dadine. Lho, iki Heeh. mosok, Met. Balonku ada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, emas, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Rada blenyek ya. Iya. Bener langgam Mas. Hatiku sangat kacau. Kacau kenapa ya mergo dor. Ngono dadi iki masalah langgam ya ta. Lah delalah bledose nek nang gone Arab. Iya, Mbak. Iki bledose ning Arab. Yo aneh to. Lho mosok iso, Met. Mele itu jajal kene ta. Meletus balon hijau. Adau. Jadi kol-kolah. Olah vokal ya. Mele itu sini. Meletus balon hijau. Endong. Anyar. Wis ora ngageti malah kri. Pancen iki Sinten, Kak? Ulan nyun kalih napa? Loro ya. Oke, siap. Nah, tak pilihke sing karaktere berbeda. Oh, siap. Mbak Retno Congbe karo anu sapa jenenge kuwi Mbak Wanda Amana. Supporti musik Mas Coro ya. Supaya berdiri. Yo, si Arno kok ganti supporti musik. Ayo, ayo. Ada. Di sini. Siapa dia kita sambut ada dari DLI-nya Indonesia. Wanda dan juga Coba. Congbe. Cope. Butuhkan ke apa? Oh, enak kumpe. Cope. Yo. Pododoan beda lho. Dungus mana suaranya? Asik. Matur suwun lho Mas Kangkong. Ngapa? Panjenengan kok ya pirsa ae. Pirsa piye? Karaktere Mbak Wanda iki padha karo seleraku Mas. Iki pas iki. Oh. Cara dijejak. Seleramu piye ta? Nggih ngeten iki kaya jambe sinegar, sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus. Terus Ya, apa? kowe penak we. Lah nyapa penak? Innalillahi wa inna ilaihi. Nyapa lho iki? Cara nang desa no kowe padha karo oleh koperasi merah putih. Oh iya, pancen wajah putih Resik kok. anyar. Anyar. Aku kaya oleh MBG itu. Lah kok LBG iki? Ya kadang ya di sawang ya enak, kadang ya biasa. Ya aja ngono kuwi aja nyonya wong wedok. Tak tambahi 50 ya, Jel. 50 lha iki ditambahi 100 lawe ra entuk. Bapak. Lah iku terote wis rusak. Eh, Terote wis rusak bojomu kuwi. iki njaluk nyepuring. Kowe bengkel apa dagelan kok apa to, Mas? Lho piye to iki? Selamat malam Wilujeng dalu sayang. Selamat malam. Ya ini suarane kok ya pas to, Mbak. Nah iya ta. Alhamdulillah. Aku
aku ora ngomong lho kok ya ngerti. Heeh. Pancen Mbak Wandari iki karaktere Responsif. betul agresif karo wong Agresif. lanang. Nyuwun sewu Mbak Wanda. Ci, Mbak Wanda, rumahnya pundi Mbak Wanda? sini saja. Oh, sampun kagungan pacar? Dereng. Karakter yang dicari pasangan yang akan datang? Oh, yang penting pemain bola, Mas. Jadi kalau saya pemain bola itu senang. Lihat enggak usah macam-macam, lihat kentolnya saja itu sudah. Weh! Ngepes ya koyo nalpot lambemu. Timbang renek kegiatan. Kalau Kayak kok kleru. Padahal ya apik kene lho. Iki bojone kancane man, Giman. sini mbok jak. Jak kok melok. Bojone kancane kok bijak iki. Sayang-sayang nanti Dalam, kita sayang. setelah rumah tangga, kamu tak beliin mobil mau enggak? Yo mau no. Kita beli mobil, Heeh, nanti terus? aku duduk yang di depan, kamu yang di belakang sambil goreng tahu bulat ya sayang ya. Kita pasangannya agresif. Aku tahu bulat. Kok bakulan dong malahan. Ketoke duwe bojo ayu ora bersyukur malah kon total tahu. Goblokmu lho. Lho jenenge wong cinta iki lho. Awake dhewe ya, Dik. Ndi ta raine? Awake dhewe numpak mobil sampai ning samping, ya ta? Ngopo? Hmm? Ngopo? Wis wayah-wayah medun kan gampang. Kuwi ontel. Ora. Sayangku, Dik Dalam Wanda. sayang, heeh. Moet. Bojoku wayune moet, sawangane moet. Iya ndro kok kene ya ketua. Bojomu piye, Mat? Alah lah biasa. Kowe kok ngono? Kak aku ngabari cah-cah. Kowe iki jare kowe tresno karo aku. Tresno sayang Kok kowe kaya ngono? Alah kok iso. Mosok gak percaya aku nyiptakno lagu kanggo dirimu lho. Alah, Apa? Oh alah sayang ese apa selawase ya mung kowe Data aku takoki lek kowe ngono. Iya tak. sayang sih. Mah, lho engko kare aku kuwi lho anu tak ijoli lho kok. Bojo dijoli. Aku. Iya no, takok ndang tak wedhik. Loh, sik. Kok namanya penganiayaan Aku nak kaderet kuwi jenenge. KDRT kaderet. Aku tekok kowe. Iya. Iso omong tiba bojomu ya, Met. Sayang. Iso dek ngira iso. Mau ke boneka ya. Nah, Sayang, iya. ese apa? Selawase ya mung kowe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno dene apa? Tresno tukang kendang juwet. Kok tukang kendang to? Woi. Lagu acara kuwi ngono kuwi. Lah kuwi lho nek tulisane kok bingung. Teko ndi. Terus selawase. Tahu lah nek takok tresno kane apa. Aku yo kerek tolah telepon. Tresno ya aku ngono. Lah mosok terus tukang kendang Kok duwet takok kane opo? Lah nak kowe kane opo? apa lah nek tresno kane. Tresno tene opo? Apa? Tresno tene apa? Tak jaga. Kok mbok Joko kuwi jane bojomu Lah nadane kene kleru. Nadane kliru. Sing abadi kowe. Sayang esi opo? Selawase ya mung kowe. Kowe Iya. kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno tene apa? Tak jaga tekan matiku. Mati eme apa? Kowe ra ana wong liya. Apik ta? Awake dhewe aja kalah awake dhewe ya. Kowe apa iso? Iso aku. ya. Bojomu elek.
Wis stunting no. Tertanding deh. Amayor Mas, amayor. Kamu lucu imut kiut. Kamu juga cantik. Karena aku malah gila. Udah Mas aku Wong kok nyanyi iri ya. karo rumah tanggane. Ah. Aku ngono nek kaya mendet iki lho sapa? Ya kok mendet. Ini lo tak contohnya. Wanda. Piye Mbak? Kowe ndek bojono kowe kok karo kowe dhuwur kowe lho. Iki bar. Ya ora apa-apa to. Gak apa-apa, kowe kan njaluk mas kawin traktor ya apa ora? Oh. Kowe kuat nukane bojomu apa met komet. Bojomu Traktor kok. Lah kowe apa? Fresker. Loh, Oh, presket. legek sehat. Bojomu lho ranti irong nda Wanda. Ora. Amayor. Sayangku. Kuncine apa? Amayor. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Numpak bensin seliter, motormu tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. Apa ya? Lagumu sing apik ngono lho, nggo ngrayu bojone kok. ya aku ngayu bojoku kok Lah kuwi mau piye? sayang Lagu apa iki? aduh Dino. iya iki Iya. iya sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Modal bensin seliter, motormu tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. judir Lho kuwi nadane meh padha. nyanyi sing apik nggih Ndang. yo Anu niki wonten pamundhutan. apa lagune Mas Sing kira sapa? lho Lah iki lho, enek sing nyuwun Denok iki lho. oh Deno Saka Pak Cariki lho. oh siap Pacare Lagune wonten. Denok. Dino Nggih. Sing Pak Salam mau nggih wonten. Pak Salam njaluk apa? Pak Salam nik dereng buka, Pak. iki mati kok lho oh bojomu Kon bukamu ngono to. foto Mbok aku mbok foto. Mau ngono aku semarang lho, Mas. dadine apa Weh, met weh yo ora. aku foto ya met ya Ala klisen tek. Ayo, dacindil iki. Wak wow. Cek usum klis to. tesen iki tiang lawas Mas Lah iya. dadi kolektor piyambake kok Ana duwite ora sayang. Mboten usah arep-arep niku. Oh no. Aduh, ketok. Iki lho, karo bojone kudu sing Oh iya. breh weh ngono lho sayang. wong lanang kok kaya ngono kuwi ya Dik beda karo awake dhewe nek Permintaan pos surat Oh, wasiat. iya, Mas. Kok duwe men to? lho Lah nyapa to met ngapa mbok Malah nggih raup. mbok tutupi nyapa nggih raup iki lho Aku nak ado gak ketok, Ndro. lah nek edak Nah, itu malah bingung. koclok Wes sak meneh mbeyane diwaca kabeh apa ya iki nek goro-goro. iki siji nang iki separonan iki Lho lho nek Ya Allah dawa banget. Ndi ora nek tulisane dawa banget. Njaluk lagu apa yang cerai iki dawa banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah Salam. ya Pelosok kerep nggih. Dungus. Nggih, mungkin wayahe ngene. Lah, nggih iki sae, sae. Pun ngoten mawon. kaya modin Lagune wae. wayahe esuk jagone kluruk. Oh, jago kulo. Sambel Kemaki. Ora, Mak. Ora, ini bukan sambel kemangi. Apa sih? Sambel klothok. Oh iki diwaca, ana wedhus mangan kerdus. Apa kuwi? Pemuda ndungus, Bagus, bagus-bagus. cakep. Ana jangkrik munggah galeng, Cakep. bapak carik pancen ganteng. Cakep. Tuku sapi pas mang nggih, Tuku pedet. Pak Supi pancen oke. Oke. Tuku pedet rupane ireng. Heeh. Pak Komet awake ireng ya met lho met. Pancen lagi ngecat jadi wis monggo ini Lagune napa niki? tinangkani sakniki napa bensin. Bunga itu yang kedua bunga dahlia. Oh Bu. Yang keempat aku cinta kamu merah jambu. Oh ya kok ya apal ya met Kamu ya. juga? Heeh. Aci.
Ya men. Karo sing wedok kok ya ngono. Sayang aku dah. Sing ndi sing dituruti? Aku cinta kamu ki mau. Iya, aku juga. Ngopo sayang? Gak Gangguan tenggorokan. Apa ki lagune? Monggo apa? Wanda karo Karo Mbak Wanda, kali Mbak Wanda. Jongme diaturke. Ana dina pamundhut saka Pak Carik ya maringi arta 200.000. Nggih, sembah nuwun Mas Yuda. Terus ana sing njaluk merah jambu barang mau. Siap nggih. Mbak Sing Salam. kira-kira apal sapa? Sing ndi? Denok, Mas. Dina. Oke. Pak Carik dispesialkan pertama kali dipinangkani pamundhute nggih. Monggo campur sarin pun. Pun aturaken sedaya pamirsa ugi ingkang lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Dalu menika wungon. Nggih. Kula Pak Joko Kedung Malang, Kecamatan Papar. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun bajing loncat. Nggih Mas Joko. Tilang kenceng Madiun derek nyimak tirakatan matur nuwun. Nggih. Ya. Denok ya. Monggo. Pak Carik sugeng midhangetaken lagu Denok. Yuk. Mbak Salam matur nuwun nggih. Dwi Jolaras Indonesia. Senengan. Bareng-bareng bersama Dwi Jolaras Indonesia. Ora usah kopral lho, Nduk ya. Aja kopral. Biasa ae. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan masih mungkin rendah kaya Salam untuk Mas Paiman Jayapura, Indonesia Timur. Goyang kembali. Ilham Surabaya, Sugeng Mirsani. Dwi Jolaras Indonesia. Oh. Ada Wanda. Ayo deh, ayo. Sayangku
biasa Mas Komet, Mbak Nggih. Wada sama Mbak Cung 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 P. Nggih, pamundhut saking jane Mas Carik Nggih. diaturke yang pertama kali. Leres. Mergo sementara iki sing Mbak Susenani ana ing Dungus bidane Pak Carik saha perangkating desa. Didongakne ngundang entuk kepala desa ya ning kene. Leres Mbak Amin. Kangko amin. Nggih. Sing amanah sing ngemban apa tanggung jawab karo desa ya Mas. Nggih. Heeh. Muga-muga sing tresna karo wayang kulit utawa budaya. Nggih. Muga-muga sok taun ngarep nimbali panjenengan malih. Nggih, amin. Wong nyatane wong biasane lek desa-desa liya mesti enek tarikan. Nggih. Ning warga masyarakat Dungus tidak ditarik sepeser pun, semua didanai oleh PAD. Wah, luar biasa menika. Wah, Rarekoso dadak urunan. nggih. Saking tresnane pengen nyenengke wargane. Leres. Berarti niki didanani PAD. Nggih. Candi wi PAD. Loh. Aduh, Met. PAD ini pendapatan anggaran desa toh. Nggih. Wah, aku Pendapatan Met. asli desa. Asli desa, Met. Berarti gak tarian belas. Belas iki. Oke. Mula seneng kabeh ya ra. Ya seneng. Karek sangu jajan, wah. Heeh. Oke, wis pokoke dinikmati malam hari ini nggih. Nggih. Perwayangan kaya ngene iki perputaran ekonomi juga luar biasa. Wah, Nggih, no. bakul UMKM. sedaya payu niki mau. Bakul payu kabeh nganti entek. Nggih, kelas sedaya. Alhamdulillah. Ning sayange tunggal Pak niki, Pak. Apa? Parkiran teng mriki nggih dibebaskan. Wong ngoten. Lah seharusnya gimana, Met? Ya Pendapat seharusnya kamu. kan bisa dikelola oleh para pemuda dan juga para karang taruna. Iya. Untuk mendapatkan penambahan uang kas karang taruna kan bisa toh. Nah, Wong ngene kuwi engko medun, Hah? nariki. tak kelola aku. Mbok kelola. Ah, aku mau. Loh. Lah nyapa mo? Aku rasa kene Oh, kudune piyai kene ya. ya pemuda sih. Supayane karang ya insyaallah yang akan datang, Met. Nah, oh, diagendakan panitiane ditata lagi. nang lapangane. Ya ning lapangane kene nggih, Pak nggih. Nggih. Mesti Mas Kangko sing ngasto. Nggih, kula pesen kali Pak Carik. Nek teng lapangan mriki malih Pak nggih. Apa, Mas? Tolong paringi jeding alit-alitan mriki. Ya, muga-muga penting ya. Ya. Salajengipun Pak. Coba kula tak nampilke anak kula wedok nggih. Siap. Sinten menika? Niki mumpung malam Minggu, mumpung sesuk libur, Nggih. Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi. Ngono jarimu puput. Puput sapa? Iki Sing ngomong piye? putrane Pak Kangko lho puput lho. Ngono. Puput menal. Puput sicoke. Heeh. Sinten Pak? Ajar kenalan kali anu ya Nduk, anu Nduk. Sama Om Cakep. Sama om-om lho. Nggih. Kok iya. tuwek men. Awake dhewe ora apa-apa Kok Mas ngono. Yo, mari berdiri, yo, Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi, putri dari Ki Anom Dujo Kangko, yo. Baik. Mari kemari Mbak Tata yuk berdiri menyanyi sambil menari goyang kanan goyang kiri duk-dukan sampai pagi. Mari kemari Mbak Tata yuk berdiri menyanyi sambil menari goyang kanan goyang kiri duk-dukan sampai pagi. Wah, Piye Mas Lendro? wah luar biasa kok. Apa? Ibaratipun nika wowoan ceblok ora adoh saka wite. Didelok pun jelas kok Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Heeh. Mas Kangko iku punya putra iku sing hebat-hebat, duwe anak sing generasine apa ki sing luar biasa. Luar biasa. Kowe sebabe apa nyun sewu lho, Mbak Cangik, Apa? Mbak Limbuk. Kenapa wong sukses iku wong pinter kok iso didelok saka cilikane, Mas? Lah iso no. Pamane Kok kebiasaane. kebiasaane bendinane. Nggih. Kono bocah cilik biasane kok guntingi kain cilikane ngono kuwi, Met. Aku sampean gede paling gak dadi desainer utawa perancang busana yang terkenal. Oh. Ngono lho. Upama ana blesete kuwi dadi apa, Met? Ya paling bakul klambi ngono tok. Oh, iso didelok Nek kok cilikane ngetoki. kain. Oke. Lah nek bocah cilikane cilik ngono ya jenengane dolanan kunci Inggris, kunci L, drei, Alat-alat. alat-alat nih, Mas. Paling gak sampean dadi mekanik terkenal duwe bengkel gede, showroom lho. Ngono. Upama ana blesete ngono ki, Met. Tukang tambal ban lah.
Oh, sing penting ana kaitane Ya, karo niku. Iya. Sing penting jurusan. kaitan karo niku wae. Oke. Ana bocah cilik kok biasane kebiasaan kok senengane dolanan wayang. Nah iki iso dadi dalang terkenal kondang laris. Laris. Ngono. Pamono mblesete, Met. Ya bakul wayang. Sik mblesete. Bakul wayang. Ya ora iki jelas nek iki putrane nyuwun sewu, adik paring asma sinten? Paring asma Rahista. Oh, Rahista. Nggih. Asli putra Pak Kangko? Asli, Asli. pun anake tanggaku ngono piye. Mboten lho. Napa sampean? Lah ya ning yo tenan yo, Pet yo. Anakmu koyo ngene iki lho, Met. Aku lanang ae penak. Lho, ya nak wedok. Alah, pakaian iki ruwen-ruwen lanang iki anggere sarungan ndelok wayang anggere. Nanti ndelok wayang ngono paling sarungan tok kaosan dadi. Tapi kan penak wedok, gampang wedok. Sapeane iki lho, Met. Lah nyapa? Lah bocah cilik iki anggere umur 2 tahun, 3 tahun nggih Mbak Cangik nggih. Nggih. Disapeh digone-gone wong tua diceplokne ndok, pitik Jawa ngono kuwi wis gak doyan mik, Met. Oh, wedok. Wedok. Lanang. Lanang iki cek doyan, Met. Ih. Gah aku mau di jurusanmu rono. Cah cilik lho, mbok Lah kok tiwari. ya perono biasane kowe sing nganggo kuwi kok kena aku lho, Met. Anu, badhe napa? Badhe napa? Badhe donga napa kagem warga? Nggih. Niki ditanggap utawa teng Dungus Teng lapangan. Nduk Tayu. Nggih. Paling tidak sakderengipun nembang, paling tidak harapan dan doanya kepada masyarakat Dungus napa nggo. Saiki ya saiki. Dungus. Dungus. Nggih. Gualak kaya mboke iki, Met. Ya api ngene iki tegas. Oh iya ya, tes ya. Anu. Bloko suto. Sing lanang kalah. Nggih, mugi-mugi warga sedaya warga Dungus. Nyapa butuh tuh Ceplosan. Mugi-mugi sehat berkah selalu, Amin. dilimpahkan rezekinya. Amin. Terus sing gadah utang nggih, muga-muga ndang kesaur. Weh, iki pinter iki. Nggih. Amin. Bu, Pak. Tuh, ora pengen kesaur iki utang. Lagi podoran diutang kabeh berarti. Oh, iya, iya kabeh. Sok sugih. Sugih kabeh. Amin. Badhe ngaturke napa, Nduk? Ngaturke napa kok ngaturke? Nggih. Ngaturke Tembang napa? Enggak. Tembang sing campur sari oleh. Gayang-gayang. Iki anu lho, Met. Kalau Cak, iki jane bocah iki mau arep ora budal mergo kekeselen. Nggih. Mau bengi melu ning Ponorogo, terus isuk mau ki seleksi PSSI. Kok PSSI iki lho? Anu kesinden Indonesia. tuh seleksi pemeran tokoh Sri Kandi. alhamdulillah. Alhamdulillah terpilih Tokoh menjadi tokoh utama untuk wayang wong. Festival Wayang wayang bocah. orang. Padha karo kowe ya, Met ya. Wayang. Wayang wong padha karo kowe. Komet niki kok sombong mboten lho, Mas. Apa? Niki nggih pemeran film utama teng Indosiar. Weh, film apa? Niku beranak dalam kubur ya, Met ya. Kowe dadi mayit. Le aja dolanan wayang, Mas. Nggih. Sik kuwi ya anake, Met. Oh iya. Iki anake lho. Iki mumpung malam minggu melu kabeh anakku. Dolanan los, los. Lah supaya ra didoli ya. Kuwi anake Mas Kangko kok kabeh. Pokoke anggere cilik dolanan wayang. Gedene mesti Dalang kodang. ana blesete, Met. Dodol wayang. Gak. Mboten. Pae wis, kok pae wis. Iki produk Mas kuwi. Enggak. Nggih, monggo. Nggih. Tingkat apa, Nduk? Tingkat Surakarta apa tingkat anu? Terpilih menjadi Surakarta. tokoh utama. Festival wayang bocah itu wayang uang tapi sing main bocah-bocah. Oh. Maksimal 16 tahun. Oh, gak man. Walah aku wis gak ketompo ya kuwi. Ya menawa dadi wong tuwek-tuwekan apa piye ngono. Ya wayang mbah kuwi, Met. Wayang mbak. Lakone apa lakone? Lakonnya Sri Kandi Mustaka Weni. Wah, sampean dadi Sri Kandine. Nggih, Sri Kandi asli. Wah, asli Sri Kandi. Bukan yang jadi-jadian. Wow, dadi apa mau, Mas? Sri Sri Kandi. Kandi. Kowe dadi apa, Met? Kowe dadi apa? Kartini. Eh? Lho ki takon wayang wong karo aku. Nek anakku wedok dadi Sri Kandi, lek kowe dadi Sri Gala. Dadi Suarane piye, Met? Suarane. Ora usah serigala nak wedhus aku kulino. dadi ki engko mumpung malam minggu tampil kabeh Cak Komet Cak Sindro. Nggih, Mas. Anak wedok Nggih. iki nembang mengko Mas iki Nggih. Mas Jindra Yudhistira mengko bagian bar limbuan sabetan wis ngungkuli sabetane bapake wis. Kedahe ngoten Ah. Taruna ngungkuli bapak. Ah. Jadi paling tidak kita tujuan awalnya adalah
Yang penting tidak hilang kebudayaan kita. Lah wayang iki tetep diuri-uri ya diurip-urip. Lah nek generasi muda ini do seneng dalang, do seneng nyinden. Lah dadi ada generasi terus estafet. Ngono lho, Ndro. Betul betul. Ngono. Gah, badhe nampi kenapa nika? Apa Nduk lagune Nduk? Mana sampean sing kira tetek tak. Gamelan apa? Gamelan apa campur sari? Ya campur sari. Campur sari karo gamelan. Sari. Oke to lagune. Yang sampeyan apali. Oh. Apa kira-kira? Apa pujaning rum? Ya kuwi. Pujaning sih kok pujaning rum. Tanggane. Karena Puspita Nala puja Pujaning ningsih terus Wijaya mawon. Daerah Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya nggih. Oh, nggih. Ah, ya. Ayo Met delok putrane Pak Kangko. Ayo, ayo ya. Putrane. Engko dinilai ngono nek klerune disalahke. Oh, tenang Pak, saya paling objektif. Wah iya. Iki lagi SMP kelas 3. Oh, SMP kelas 3. Ah. Ndang medal mawon, Pak. Lah ngapa? SMP sakniki engko SMA metu ra iso. Lawange piye kuwi? Tahu lho. Lah kowe kok ngakon Aku wis santai, kowe bereng kuwi. masa depane generasine. Nek Mas iki engko sing sabetan perang. Sabetan. Iki lagi kelas 3 SMKI. Oh. Kowe anu nonton putrane Mas Kangko nek mayang sabetan. Alah, Kowe seneng ndi Met nek sing dalang Mas Kangko karo putrane? yo putrane. Oh iya ditenono kowe. Aku gak melu-melu lho Met. Nek aku seneng Mas Kangko. Tak ngono putrane laris. Amin. Iki kok bagian perang brubuh. Iki. Sak tayungane. Ya. Yo coba. Apa melakne Kusuma Wijaya? Nggih. Oke, yuk gamelan plus musik. Yuk, musiknya Indonesia. Yuk, dados. Ada cantiknya Indonesia bersama Dijual Laras Indonesia. Makanan seni puspita ing taman sari manung sumani kalawan wulan nindakari ngambarung sasmita sang kembang bewayang ngrangsang pucuk sarining Adek melu nyanyi. Melu nyanyi. Kakak. Ayo nyanyi. Ayo. Ngadeg joget kene ayo. Karo komen kecil, komen kecil. 50.000. Ayo kene. 100 Sak miliar. nang-nangan. Uyan dong, Raisa. makanan Lah ngono lho, Dik. puspita
Rahesta. Belajar dari anak muda itu tidak ada yang salah. Saya seneng tuh kalau ada anak muda tas nyanyi iki kok artikulasi cetha kata-kata Jelas cetha. powere ono. Penak dirungokne wis cetha. Wis sida-sida iki alah kalah kabeh sok iki wis jelas suarane. Lah kowe iso muni lek Kusuman ning ratri nek tri yo ngomong enak yo sing rapi ngono ki enak. nek iki mau artikulasine jelas yo. Karo deh. Oke, ngerti. Karo deh. Karo aku. Lah iya. Iki yo pancen yo wedok dhewe iki sak komeh. Oh, alhamdulillah. Ah. Dulure iki papat, ning wedoke sitok dhewe ya iki. Oh. Heeh, iki paling boros dhewe. Paling boros dhewe. Jatahe sedina 200 ki lek sesapsi ping 30 piro jajal itu. Lah iya. Nek terus tiyang sepuh. Apa? Niku sing boros niku. Heeh. Benjing niku sing saged nyukupi jenengan. Wah, amin, amin, amin. Saestu niku. Arep piye-piye sok lek awakku wis tuwek ya ngayom ning anak ya ta. Terus jenengan sepuh sing dalang terus. Wis kali-kali yo lho. Iki aja nyanyi met iki met. Nah iki ya. Ya jatahe anake putrane Mas Kang kowe 200, nek anakmu jatahe pira met sedina? 1,5 juta. Lah anakmu kuwi Iya. Anakku nek gak njajak nono rasane kanca-kancaku jajan kabeh, gatel kabeh nek gak ngono. Oh, 1,5 juta sedina. Sedina, Pak. Kudu entek kuwi. Kudu entek. Lah rantek Lah, entek rantek tak gepuki to. alah le wong montormu Suprapit kayak kreditan kok. Justru kuwi. Oh, sing bakal somben nyuwargake wong tuwa. Sapa ku ya tak awur. Oh ya, coba ki. Harapan ki harapan. Betul betul Mas. Iki sebagai generasi ini awake dhewe Nggih. maturun karo Mas Kangko. Apa lair Rina dienggo wengi-wengi dienggo Rina kangge sinten nak. Lah iya. Mencetak presiden-presiden sing hebat. Nah, ning nyatane teng prestasine kan mboten kalah. Nggih. Mboten lempun disyukuri mawon. Nggih, niki les nyinden ya tak leske. Lah. Les pendidikan ya tak leske. Nggon les tari ya tak leske tak golekne sanggar sing terbagus di Surakarta. Kula ki melek melu joget to. Nggih. Heeh, ki engko nggon gara-gara tak kon joget Lenggeran Corom Banyumasan ya iso. Anakmu mbok leske ning ndi, Met? Lengkap, Anakmu mbok leske ning ndi? Anakku nek gak matematika wis gak nyang. Lese kuwi. Matematika tok. Lah kok
Lese kok ming matematika bahasa Jawa bahasa Inggris. Gak gelem, Dik. Lah ngopo kok matematika tok? Ngitung, senane ngitung. Ngitung apa? Besok wis dikei sakmene, kok kira-kira wong bodoh-bodoh diitung kok. Dadi nek terima maaf-maafane gak kanggo. Lah sing digunakake ya. Sing pentinge aku engko iki jam sakmene, paling gak jam 11 kurang seprapat aku kudu oleh duit 600. Ngono ki anakku. Sik to anakmu. Dadi keliling ya anggere wong wong liwat. Ini. Bodoh wis ngono kegiatan. Anakmu ki apa petugas mekar to, Man? Kanggo wong ngene. Lah aku duwe loro ya lumayan lho, cah loro tak culno. Walah, denano 3,5 juta siji nih. Aku kayak 500 deh aku. Lumayan lho. Anak ya sing apik. Nggih, Mbak Sange, Mbak Limbuk. Nggih. Sinten malih? Tasih wonten Bu Duwi, wonten Mayang, Nggih. wonten Wiwi Irnawati. Lagune Mbah Assalamualaikum salam lho. Salah siji ya diaturke Merah jambu. merah jambu kuwi mau. 3 langsung nih. Iya no. Oh nggih nggih. Oke. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah Merah jambu. jambu. Kok ngangge dak to, Mas? Lah kanggo kol-kolah kok. Oh iya iya. Anu Mas Rendro. Dalem, Mas. Mas Petra untuk hiburan aja. Oh nggih. Anu klambi putih lho. Oh nggih. Nggih. Wau panggil wonten mingking. Wonten mriki nggih. Nggih. Salam sungkem. Cinta budaya. Pas nggih teng ngriku wau sareng kalau kula. Ngopo? Nggih pas nguyuh wae lho dadi. Oh gak bareng budale to, Mas. Mboten. Ah nggih, Go. Bangga, yo, rasa disupati, lagune disiapke. Ya, heeh, ya. Bareng iki gek keprok Mas Jendra gen toto-toto. Nah. Oke, dalang-dalang sing wis nggon sambetan dipasrahke anake no. Ya, bukan berarti piye-piye ning nandur. Wong aku mbiyen nalika jek bocah ya ditandur karo Mbah Sukron. Suwanda pentas ning Kediri ya menika sambetan. Oh ngono. Ki mergo pinuju malam Minggu punjo prehi. Oh ngono. Ning secara kualitas dan kuantitas awake dhewe wis ngakoni kalah nek babagan perkara sabetan. Oh ngono ya. Ya. Ya pancen ya metu keri luwih becik timbang metu dhisik kok. Lah iya. Oke. Monggo merah jambu Mas Coro. Digarap sing regeng sing gayeng. Yuk para kanca Dwi Jalaras Indonesia. Bicara Indonesia. Go, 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 go. Put your hands up. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat mohon bisa, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, Orang mungkin, kamu saja orang mungkin. yang di hati. Aku tetap setia, Orang mungkin, tetap setia orang mungkin. sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, itulah Perhatikan, perhatikan. waktuku. Ayo sing lanang go ngarep yo, sing lanang go ngarep. Aja, betul go tengah.
Maksi. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku berselai hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki. Semua ini hanyalah milikmu. Oh milikmu. Gantung milikmu. Lahir dan batin Mas Dandika yang ada di Jepang, terima kasih. padamu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Joget yo. Ayo, gunungi bapak iso ora? Iyo gendang, gendang, gendang. Dalam waktu kan gendang. Ini. Ayo joget boyo. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Ayo joget. Ayo, ayo. Dari rambutku sampai ujung kaki. Semua ini hanyalah milikmu. Oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu. Lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Kamu saja, kamu saja Orang mungkin yang di hati. Aku tetap setia, orang mungkin tetap setia orang mungkin sampai mati. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Ya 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 ya. Makasih iki ana WhatsApp J, Mas. saka Jepang, Mas. Oh, Jepang. Nggih, dadi dalu niki dipirsani liwat streaming ini ku nganti tekan luar negeri. Leres. Nggih. Menika BA dateng kula Mas Dandika. Wonten sangu sekedhik damel Mbak Tata. Ngapunten Pak, saderengipun sehat selalu nggih Pak. Ugi sak keluarga wonten 200.000. 200. Nyanduk nggih sangu sesuk sekolah Senin. Rasa njaluk neh lho ya, disangoni Mas Dandika. Sawa Jepang. Lagi Jepang. Iki kok Australia. Taiwan.
Jepang. Jepang nggih. Ya. Terima kasih ya, Cak. Nggih, Mas. Slendro Cak Komet. Sami-sami, Pak. Baketke gelaring nglakon Siap. parikesit dadi ratu. Ya, heeh. Pelok ya. Mas Jendra Yudhistira Putra. Sang Pambayun utawa pembarepe Budwi Kurnia